Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngaten inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa te al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man alumura ing pira-pira urusan. Alamah ya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis sing boro-boro hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul min yasangi ahadis. Hadis tegese boro-boro hadis al-majmu'ah kang den gumula. Milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing boro-boro hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing boro-boro hadis al-mustafat kang den pilih. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami aten ing 400 minal hadis sing boro-boro hadis al-mustakhrajati kang den simpulno. Anane kang den keluarno kang den simpulno. Sumahtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisa. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Sumahtara minha ya lafaid arba'a kalimaten ing papat pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikasih papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al-mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis itu maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya, sangka hadis patang, pertama itu 40.000 jadi 4.000, jadi 400, jadi 40, jadi papat, jadi itu kue karek papat sih, aneh-aneh. Ihdahuna di salah siji ini arba'u jumalin atau arba'u kalimatun ini, la tasikon nabi mru'atin. La tasikon aja percaya tenan sira bimru'atin kang wedok, aja guman ke percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah ya. Latat ma'ina tegese ganteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok paham. Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, penting ora dipikir. Ono kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Pikir meja iku jek rusuh. Anak irung didusi, ngarep rong disaponi nganti ra roh jowo Islam ditindak wong lanang ya. Musibah. Kalau dikira wala tasikonna bimro'ate. Latat ma'ina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang kira karo hati syirkat dulu. Tegese ora seneng nyekutoni wong liya fi haqi dalam hak rajul. Nah, sate sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bapak. Wedi apa? Bojo. Wasani atu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal, aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane ngko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan kira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfad mungkore iso jaga sira alumura ing propro urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu fi kasratil malar lan akiye dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buta baletan kono ora menak ikhtiati sangi ati-ati wa min tadzakuril akhirati lan sanggen eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara latutiku kang ora kuwat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wa albarodatu itu banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Gusun wa bunu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Anisuli aslu kulidain. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuh mati kang kebak wa ya kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin lebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful ma'i ngombe banyu akibat tu'ami tause mangan au bina tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge
dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses susu pakani meneh. Jika orang diproses pakani meneh, ku awal-awale penyakit. Warabiu te kang kaping 4 ngene. Lantas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang la Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersakno ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuwatir ingsun an udayya to an adiya sami. To an udiya sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa fitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu afan itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyian apa ilmu kafa fitarkika ilmi itu atan. Faqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'i. Min maka yiti syaitani iku setengah saking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan dewa saking ento komentar sapa nasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Ainu begini, nazaat mana nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruh setan, biro-biro pengaruh setan bil kulliyati kelam total muta'adzir ku angel. Fala waqaf lamun lamun nyaratno kita al ibadah ka ibadah kita syaratno alal kamali ngatasé sempurna. La ta'adzara ibine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing biro-biro ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lawa dalika uta mongkon-mongkon ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik al-bitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Yaiku namane nganggure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa'ur jan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah. Manane salah-salah lah. Maka sira lan hale hancur-hancuran lah. Wis ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus enten kula terangno. Wong wedok iki tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku lho bareng wong wedok iki tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Iku ora njogo tubuh. Engko sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini.
Apike iku kowe di pondok gede apa cilik, iki bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancane ono fase apa ora? Apike iku piye? Yo ulama sing gak tau kancane ulama. Alasannya masalah kan. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan kita pinter, memaksakan kita pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, itu mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya kok aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istiqat, memperbudak mereka. Jika aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, nopo? Wong wedok ora tok, nopo? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Zaman tak ceritani Sufyan Ats-Tsauri ku nanti ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama yang gak seneng ketemu orang marah. Alasannya, engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok kamu. Paham gini ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di kalau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai itu kadang ya kayak tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu, terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok, misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan, misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku bek kowe itu mau podo-podo tazayyun, pepaes-pepaesan, itu mentalnya wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kalau sampai terus gak ngamal. Kalau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek pinter, cek gaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eling menduwit. Eling berarti kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita jadi imam, eling makmum ku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara mazhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan mazhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau apal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik dinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan mazhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir sholat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir sholat. Kowe maca Quran itu luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau sholat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya mazhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh.
Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadah ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Kowe gak matur nuwun, sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi, makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Haji. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan, dia melok akhir tahun di sanah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Mbah Nafi itu bin Mbah Dullah. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa ora alim rung bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa gak gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ta ora? Lah wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, udah aku ke sholat, aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholat piye? Raine sholat ndangan iki. Misalnya ke semaan, wah menculote ya akeh. Komnas ini mau ngawam mau mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditompo, pengen anak nuruti sempurna ya ora. Ayo mutasi kumpang dua orang harus mengkosok rafal yuri itu cukup kode gue yang biar aro. Mau cara batin ibu akhir wal asri usi nyemak yuri aro. Mau mana itu samsu kura itu nuju mengkata itu jibalu sih orang apa? Tidak jadi tomalu gue buat kendimu sih kita sokoh ya. Lucu sumpah gue. Mau sih nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus terus. Innaka idzal lamina dzalimin terus pojok itu. Mbok yo dungane khataman. Mane kula dikonco hafid percaya lah nek ndonga barik lana ya Allah bijibtil Quran. Itu suci. Mau ngicipi dodolas dene ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau kalian malah ya, ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia niku kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat semua kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomong. Piye setan mangkel, piye wis sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbir. Setan wis mangkel. Wes pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke donga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Sampai zaman ini kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang baru kalau dia dulu kalau boleh sanggup dari kalau mau hadir dia belum mau wala itu wah dan ketika furohim basil hakim jorarok pokoknya ngerti wes wah sucu mama iya tikum bima imain ikut tak sing fase sing kena dirungokno harus selesai ada kan nunggu kalau mau suruh mana bini madro bika wala cerita rumah nu itu kalau ala lurus sucu kok pers padahal dengan wabikul li harfin perkara. Macane ora usah ngono, wae iku lijus entok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis. Ora ngenya fakta, kok. Meneng ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak ndelok pojok itu. Iya lho. Nah antar hafid malah konangan. Kita tidak pernah sempurna. Tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan. Zaman kini kok ana wong sujud. Zaman kini kok ana wong sedekah. Zaman ini kok mau maca Quran itu setan wis kalah.
Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misalnya aku ketemu Ruhin tak kei sego tok ra ono tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ono lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling duit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah, banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak sholat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh, ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna, akhirnya tadayyub bil ibadah, taharruz bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu yang menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku yatus syaitan iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nek gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Lalu cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibaratnya kowe ditimbali Allah ruhen rene. Urung adus ya moro, pincang ya moro, rong siap piye khase ditimbali ku moro. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang itu dhewe banget. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Mana saiki skapundut. Terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Yang gue kok pengen bener, bangunin Nabi tapi. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bae semalah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Ini pengiran butuh hadir tapi hadir pengiran ora piye-piye. Nek jare kancaku nek ana was-was, wong samu pengiran perhatekno salatmu kowe dibarno. Ada was-was barang. Serau sawas wong pengiran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ini Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditompo pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud cara setan wis kakuatis. Kok sujud kita wis kakuatis. Pas sujud ra bener Allah, tapi setan roh penampilan nang sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Bani Adam kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah kowe untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mendingene. Gunane apa sujud agak ditampa. Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Kadang balik bidat, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Paham maksudnya sak muni-munine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat tidak ada artinya. Diutang keloro-keloro tidak ada gunanya sholat. Sholat gunanya eling pangeran, tapi artinya eling tetap ada ritual sing nujono kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nang ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Yo kok wong eno sing ora paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Kalau setan itu, wah ketuna la ilaha illallah Muhammad Rasul. Wes tetep lumayan wes saya sedeng tak kandhani. Jadi penting supaya paham ya. Jadi
Jadi uang kepengen sempurna gue satu kesalahan. Jadi kepengen sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mana kamu di antara munajat pangeran ini ada. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku mau kowe mau ngeluh ditampa to. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepen ditampa iku ujung-ujunge ben swarga kan ya to. Terus kepen ngeloni widadari ya kelakuane mak ngene iku to. Lah opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira kudu ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi to ben wewe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate donga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kowe ora kaya aku ya gak apa-apa njelke ora wadi mikir paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Gus warga terus ape wopo jajal kan ane swarga aku takok. Pak moko jarone udah tiru. Wis ombo. Iku amgo ke kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wes ditekdir sujud luar biasa warka'u ma'arrokin. Wes matur kula ya Allah jenengan nekdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Jadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran, diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran. Ki rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ki hadir ya sapa? Bangunane ki Abdul Qadir Jilani kok kepengin sempurna. Aku paham Quran tapi ora ro maknane wis ro. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe ku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qamat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik wa bika qamat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Lan gua boten nate. Kalau buat nanti ngeluh, buat nanti isin bilang. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya pun rokok, kalau ya susah. Terus biye. Paling banter kita ngelbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen rokok kesampaian, mau kita lemah. Nah lemah berarti kita kaulane apa? Cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin bun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nagumane pas sampai kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in ta khalat nafsi bi jurmin jahannama. Kulo gak ada anak teman Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa taqat madahi bi ja'al turaja'i tu na'fi kasulama. Ta'azo mani zambi falamma qarantuhu bi afika rabbika na'afuka a'zoma. Terus kulon geling Gusti, kulo geling dosa. Sakjane kulo nggih miris ro dosa kulo. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sange rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Nah. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan, padahal sudah dikori jahannam.
Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu, kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap tak puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini dari pangeran, sekon wiridani swarga. Ayo tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Dadi men pun neraka peneling aku dijajahi Gus Pak. Tapi aku aja jam mlebu. Ngono apa kon mimpin aku istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamatku ra ning neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Sadili memang seperti itu. Jadi kalau kalian malih mane ya sebenarnya ayo ora usah bayang kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ya serau salam ya. To miso yo miso, sing kowe ra nabi wae. Kowe yo ora wali ra nabi miso yo pantes ae. Wong yo sesuk maklumi pancen raine elek cangkeme elek wong yo paling yo ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling yo males. Wis entuk satu-satu ra sido dosa mesti wales. Kan yo ra sido dosa mesti wales. Ya wis biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepengen sempurna, akhirnya ibadah mbak problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo ta ora ya. Bonang wis tak lewangi, lesu tak lewangi ngelak jebule ra ditompo. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ono gunane. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempurna. Nah, itu dewe ulama-ulama yang bersiru ilawah urjan wa makasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa makasiro hale pecah-pecah. Kemana? Sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal wis niati gelut-gelutunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat panjenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, dieling-eling. Nanti cara madzhab Abu Hasan Asy'ari ku penak. Soale urip ku penak. Beliau pau kapundhut lucu. Jadi kula roh beberapa ulama sing ape kapundhut itu sowan dene, Pak. Sing masyhur Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk gelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu enggak bisa lepas dari sinten Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Sesuai terus guyu-guyu. Ditakoki, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tewangi, sikat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafir. Memangnya aku mati kok ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Nah, semuanya kamu negara Jawa, apa ketemu pangeran sih, ketemu dat terbaik gimana bu? Kon susah, raiso. Li nafsan, innali nafsan sawqawako. Aku itu dua jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, be Allah aku rindu. Khairi madzubin ilaih, dat terbaik. Jadi ulama di sini, saking seneng Allah. Mereka ya enggak menafikan punya dosa, ya enggak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa. Kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abdul Hasan Asy'adili. Kuwi asli monitor Asy'adili ya, tapi ora karepe tak terangno. Abdul Hasan Asy'adili ku tahu kasaf. Tahu kasaf pas dene ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati annas. Terus faqilali
Fakilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf. Ya Ali, Abu Hasan Asadili jenenge Ali, ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika, yunsika altafahu alhasana, wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah, wa yuksiru 'indaka dzata shimal, wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin, hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing darani waswas adalah kuwe ning donya ditektir amen eling-eling kesalahan, eling-eling sisi negatif. Akhirnya kowe ora iso syukur. Yunsi ka altofahu al-hasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah. Dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini udah maju kayak Amerika, Eropa. Kita ini mbah-mbah jadi dijajah Londo, ripnya biro-biro. Ya orang. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya orang. Mana? Boyo wong rasa ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah-mbah malah maca Iqra wae iso ora qiraati iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku ya di bojo sayang judes mbek aku wani. Kira-kira payu rabi, kecelok Joko Tuwa iku isin. Paham ya? Kulo dikata alumni sowan kulon, Gus kulo di bojo kulo wani rabi pirang tahun, 10 tahun lumayan di status payu rabi. Lah misale kira payu rabi malah darani Joko Tuwa. Lho dudo iku isin lho. Joko Tuwa isin dudo yo isin. Nek bojomu judes terus kok parani kok ejek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan koyo aku pantese minggat. Mbok tiliki meneh kok ning omah masak ambek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo padahal ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan. Bojoku jebule duwe akal, ngerti nak bojo. Aku ora iso nafakoi. Katut lanangan. Iya kok pinter dene. Pasti ngono ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetap pegat apa-apa, tapi megat tak pinter menurut paham ya, Pak. Megat apa? Tak pinter. Terus wa yudzakiru ka af'ala kasai. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan sholat subuh. Alhamdulillah aku mau sholat subuh. Ya wis, alhamdulillah mau sholat subuh. Saiki ngenteni sholat zuhur, alhamdulillah. Pokoke anake ku seneng. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi lali ditampa ta ora. Sing tak pangani halal ta ora. Aku urip ning dunya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dielingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhire sangka kowe biasa husnudzon nyaman bi Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Paham ya? Ana kula suwun supaya kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sanggare eling fadhole Allah, eling rahmati Allah terus kowe seneng. Apa yang kita dapatkan itu jauh di atas yang mereka dapatkan. Misalnya Amerika itu sugih, Donald Trump sugih kemana-mana diantar pesawat dikawal, tetap mulia sujud. Sumben kene akhirat itu sowan pangeran mbek sujud. Sementara mereka tidak pernah sujud. Artinya apa yang mereka dapatkan jauh di bawah yang kita dapatkan. Kok kowe ditakdir sujud. Lah salam ning donya jelalatan. Jarine apal Quran kiai kok ndelok fasilitas yang diberikan ke orang-orang kafir, ke wong-wong fasik. Ku yo goblok. Di antara aturane Quran la tamuddanna aynaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Kiai tenan niku kula. Kula niku sampai saking wedine bae pangeran niku angger liwat niku. Kula ora roh omahe tanggaku piye ora. Apa meneh roh mobile wong ora. Lho kula sampe nak delok TV kok ada acara presiden atau menteri kok tak pindah channel. Bukan karena saya itu loyal sama presiden, loyal sama NKRI, loyal sama Pancasila dia loyal. Tapi kalau delok wong kok mulyane ngono dikawal kok nang aku kepengin. Padahal aku wis dene mat sujud, dene mat maca Quran. Nek cara Quran jen ra oleh. Yo cara rugen sugih numpak Alphard, aku ora wani delok. Gendut bunder munggah ning Alphard ora wani delok. Kuwatirku kepengin apa? Nak kepengin terus aku ngeluh nikmat yang sementara saya dapat. Kulo nu mboten wani tenan. Kulo nggih ditonggo kadal ana sing di omah tinggal. Delok ora wani. Mergo kulo pancen cara lho Kanjeng Nabi ku nate tanggane iku angon untuk. Wah ki unta. Nabi mau nglirik tok mbek pangeran ora tamudan aja geman delok. Mergo sekali mbok delok pikir mung kok dunyane sakmono iki aku ora tipu. Akhire ki ngono.
Ya saiki ora munamuni soleh, munamuni kiai ora. Ya wong kok enak dadi bupati, buka lawang ora tau duwe opo. Malah kadang sowan bupati jenengan ngono enak napa-napa wonten lho kiai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku kudu disolati jenazah sedurunge mati, paham ya? Musibah itu no? Yang kita dapatkan khairun wa a'dham, sangat lebih terhormat. Kita dikasih Allah Quran, dikasih Allah sujud, dikasih Allah beberapa nikmat sing opahe swarga. Kono mau gaji dhuwit kok kepingin. Jadi di sini ulama itu dunia ini wong merem-merem saiki. Kabare piye kabare sing zaman-zaman akhir. Enggak maksudnya kula nak pas waras iso nglakoni tenan. Pokoke pas umat Islam yo nglakoni, nak pas Islam sing kumat yo rapati nglakoni paham ya. Tapi ini penting filosofi la tamudanna ainai ka ila Muhammad ta'ala bi aswajami zahratal hayat. Kula niki cerita gitu. Kula niku ora keluarga besar Lasem, keluarga besar Kadin. Iku momen nak ketemu kiai-kiai itu ora pati wani. Dan kula yo di santri yo duwe umat. Kuwatir kula niku aduh kok nak ngerti kowe enake dadi Gus iku santrine akeh. Ngono tok iku lho. Kok ngeluh aku ngeluh kok piye muamalahku kaya pengen. Lho cara Ruhin Mustafa kok bojone ayu terus papat. Aku yo ora wani dolan. Kok pentinge lho nesang. Pemene bojone ayu. Jadi Quran sampai gitu, didik Rasulullah sampai gitu. La tamudanna ainaika ila Muhammad ta'ala bi azwajin zahratal hayatid. Iku mau apa saya dulu. Kulo nanti ada kakak wakil bupati. Gua nduk ora oleh, buka mobil. Kulo ora pati wani itu. Mergo aja sampai kita terus ngeluh gak nyukuri nikmat yang sedang kita dapat. Bojo kulo termasuk keluarga gede. Nak dolan teng situ kiri kulo ora pati wani itu. Tengok ora. Mergo yo wedi. Iki lha iku jenenge didikane Allah Subhanahu wa taala. Kalau gak ada konco gus-gus gede, kalau gitu dolanan mau pendak ketemu urusan ilmu, liane itu. Orang kau wong saiki senengane delok sak ndhuwure terus nyok jenengan ngono enak gus gede apa-apa gampang. Berarti kowe ra nyukuri nikmat yang diberikan ke kita. Kowe dadi wong cilik kowe enak, gus gede tanggung jawab yo gede, donya akeh yo hisabe akeh, wis ditetir kiri ra pengaruh. Sing ape dihisab apa? Malaikat meres kowe iku ora ono patane. Jadi sale Allah ngisap kowe ngisap kowe. Ora ono apa-apa. Dihisab ilmune ya ora ono ilmune. Dihisab salate ya ora berkualitas. Apa ya apa? Tapi nek kowe sowan pangeran Gusti pokoke kula sowan dengan status hamba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Hamba tak ijazai, apal awas kan Arab. Sayyidina Ali udah di wali besar rumang tamu terus wiridan koyo kowe rapati yo. Wiridane biasa Sayyidina Ali. Wiridane itu satu kalimat. Masyhur. Kafani azzan an aku nalaka abdan wa kafani fakhron antaku nalaka rob antaku nali robban. Gusti kula pun entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Jadi Gusti kula teng donya ku entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Lan kula pun entek bangga kula mergo dadi pangeran jenengan. Dadi wis saurip-uripe kok bangga mek napa pangeran. Abdul Qasim Al-Junaidi ini aku nak wiridan ya rapati akeh, tapi dadi wali besar mau nak wiridan ngeten. Gusti, jenengan niku maringi kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Sak kula kok oleh eling jenengan. Anta akbar wa akbar jenengan zat sing maha luhur. Kok ngesahno kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Mestine jenengan ra butuh kula, dadi ra perlu eling kula ya ra perlu eling jenengan. Padha ra pentinge maksude kula niku wong ra penting cara jenengan. Akhire apa nanggep penting, terus buak ngoten mawon. Tapi nyatanya jenengan takdir kula eling itu luar biasa. Akhirnya kula wong paling keren. Mergo jenengan eling-eling. Fadkuruni askurku. Malah ulama sing mlete, malah ulama yo ono mletene. Tapi wong ora paham darani sombong. Ono ulama muni ngene. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Nyongkone wong ndekne wali gedhe mergo. Masa iya wong kowe ra nabi kok eling. Qala ta'ala fadkuruni askurkum. Dan sekarang saya ingat Allah. Maka pas sekarang ini juga Allah menyebut saya. Mergo fadkuruni askurkum. Ingatlah ke saya, maka saya akan mengingat kamu. Jadi ulama dhisik happy. Saiki ora. Saiki wong ora pati sadilia. Wong diteror tok. Kowe salat ra mesti ditampa pangeran. Kowe poso ra mesti ditampa pangeran. Kula kok cara dikiai ngono. Ra situ ngaji yakin jak boyong aku. Karena itu tidak semadzap dengan saya. Soal ra mesti ditampa Allah. Yang penting dawuh kalian. Cara kula lho, cara kula tenan yakin. Kula kok dikandani malaikat roke patit sing nukang
tukang nulis salat kula. Hak salate ora ditampa pangeran. Tapi ana gak tulisane nek aku sujud. Ana ya wis cukup sementing aku dadi kawula sujud wis cukup wis. Jangan cek. Sementing tulis lho ya aku sujud. Yo ana tulisane gak masalah. Sementing gak masalah. Sementing aku ditulis kawula sing sungkeman ning pangeran gak masalah. Paham ya? Wis pincang-pincang lah wis gesot-gesot lah. Sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Siru ila wa urjan wa makasir. Nah, sepena. Oh, saiki jogeman ya kok ben salat sempurna. Ya sing ngene-ngene wae wis maju ngene semaju. Lah soal kepengin dadan ya dadani rai-rai ngene iki dadan. Ya ora tak tenanan biasa wae, napa? Biasa wae. Napa? Malah ana wali sing kuat. Wali iki ana kajone, tapi wong wali ya bener. Sowan ning Kanjeng Nabi. Iku dekne ora maca selawat, ora maca ritual. Mau ngene-ngene tok. Gusti, kula ngertos nak jenengan niku kekasih Kanjeng Nabi Muhammad. Nak kula jenengan dosane kula jenengan sepuro, surra habibuka. Kekasih jenengan seneng. Mergo umate jenengan sepuro. Kula baleni malih. Ya Allah, jenengan kula bersaksi nak niki kekasih jenengan. Dan kula bersaksi niki sangat mencintai umatnya. Berarti seneng nak umate jenengan sepuro dosane. Lah nak jenengan nyepuro dosa kula surra habibuka mesti kekasih jenengan seneng. Tapi nak jenengan ra nyepuro dosa kula surra aduka musuhe jenengan seneng iku setan. Lah jenengan penjenengan kekasih napa jenengan musuhe. Lah iku langsung ngipi ketemu pangeran dosa apa wis dosa ati sepuro. Donga kok teror. Ketika ada jadi kapan sekali-kali nak bersolat ngono. Gusti, nak nganti salat kula mboten jenengan tampa. Sing seneng setan Gusti. Tapi aja tiru nak kira wali aja tiru. Lha nek aku niru oleh kelase, wali boran aku wis kelase, kuwi aja niru aku. Lho kula tenan, kula niku korban sinau kitab-kitab wali. Kula niku yo nate rontok rapati bener, tapi ditampa pangeran. Kuwi ora oleh niru. Kula niku nate pas tawaf teng Ka'bah niku pas wusul. Ndungu ora wani-wani tenan. Korban daftar wali yo repot. Mulane kira usah dadi wali murid ae. Kula lah wali murid, kula di anak wedok pokoke. Jadi hikam itu berkali-kali. Aku ora ndonga ning pangeran piye. Wong ndonga iku nunjukno aku lemah. Tapi aku ndonga terus kon bolan-balik aku iku ora iso. Jadi hikam sing arah hikam. Wa kaifa innama yunabbahu man yajuzu alaihi al-ighfar. Sing kena dieling iku sing mungkin lah, yo ora lah. Jadi aku pas tawaf niku tawaf pertama aku wis ndonga. Bareng kedua tak bali niku ora iso-iso. Ya dibaleni ku kok koyo sing ngrungokno lali, sing ngrungokno jek eling tak bulan. Cara hikam, innama yunabbahu man yajuzu alilifat. Sing kena dielingno sing mungkin lali wong pikir ora tau lali kok amene duwe elingno. Tapi aja terus donga, ya Allah kayak kemarin yo ngene. Terus ya berarti ki sik ngelingno nganggo cangkem elek, malah ora usah ngono. Tapi artinya apa? Ada orang-orang yang memang ngusul seperti itu kan kayak Nabi Ibrahim. Beliau donga yo bolak-balik karena donga itu bukti ubudiyah, paham napa? Gak donga yo bolak-balik. Mergo yo isin, wong pangeran pirsa kok tak terang. Pangeran pirsa kok tak masyhur. Ketika beliau dilempar di api, Jibril itu teko. Alaka hajah, apa kamu punya kebutuhan? Jadi Nabi Ibrahim, amma ilaika fala, kalau ke kamu ya enggak. Terus dari Jibril sapi, enggak maksudnya enggak ke saya. Kowe butuh apa ning Allah tak sampekno. Jadi hasbi min su'ali ilmu. Ning Allah, ora usah kowe Allah wis pirsa aneh wae gitu. Piye gitu. Lah nek Allah ora usah kowe wis pirsa lha apa kita di panitia aja. Kowe wani ngono Jibril. Tekak nang kowe. Serakasin. Zaman dadi Mangane kula suwun pokoke Allah apa fasjudu lillahi wa abudu. Allah mau dawuh kowe kon sujud ora ana ning Quran fasjudu lillahi wa akmilu fi sujud. Wis ora ana pokoke agar sujud ya jos ngono. Kok repot. Pemenang nganti ngecap batu tambah jos. Nak tenan lho yo. Tapi ukuran ditampa pengen. Tapi umpama ora ditampa lah sujud wis bukti apik. Ya usah memaksakan diri ditampa. Insyaallah rahmati Allah sing luas. Sepurane sing luas itu insyaallah mesti nampa. Iki jogeman membayangkan Allah ora nampa. Mergo Allah ngendikan ana intazani adibi. Mulane bener hikam mau. Kowe nyangka Allah ora nampa berarti kowe nyifati Allah wis dengan sifat suudzon. Paham ya? Jadi kamu segala negatif kamu diingatkan supaya kamu ora husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti kowe ngalami min syarril waswasil khannas. Wa alladzi
Yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wal. Saya punya hadis yang saya ingat-ingat betul. Ada orang melarat. Melarat itu ini sandal ini padang pasir. Sandalnya kok karet, lipol, koban aja dari Indonesia koban. Soal Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niku kan napa? Ya kowe sing syukur. Kita syukuri napa? Kabeh wong di dunya kula mboten. Kabeh wong ini mboten. Terus dari Kanjeng Nabi lakokane lho. Kowe di sandal gadah. Umpama ke ben ra dipopo sandalem tak pek. Ampun Nabi mungkin panas. Lah iya kowe berarti cek dipopo. Wes ke syukur mergo di sandal. Ge wis ajar siap. Akhir ketemu sama dia. Alhamdulillah duwe sandal. Akhir ketemu nggih alhamdulillah duwe sandal. Jadi bisa itu kabeh dilatih syukur Nabi ku kaya begitu. Saiki ora wong lali nikmate. Lho kula nganti saiki kula kecelok kiai gedhe kula nganti di bojo kula alhamdulillah dhek iso mangan ra tanggung wis alhamdulillah saya urip. Iso syukur. Anak kula niku mboten sombong niki kula cerita ta hadis. Anak kula niku njuk dhuwit kula kok di atas 200.000 niku mboten wani. Nanti kalau bapak dari Jogja saya minta uang 200.000. Mergo tak didik sederhana. Anak kula tak didik sederhana. Kula ge nganti teng Jogja ge sering ngebis nganti sakniki. Kok tak didik uripku dhewe. Anak kula tuku terasi ge biasa. Nggih kan tadi. Aja geman anak itu dilatih misalnya enak ya dadi ning santrine akeh ngongkon gampang. Enak ya dadi kiai ning di dereng. Aja geman. Karena nikmat ini akan hilang dan semu. Latih nikmat ya ambek kebenaran. Misalnya kula mulang ngeten alhamdulillah iso nyariatno hukume ora perlu baga ambek santri akeh. Kowe biasa mengkonversi nikmat ambek makhluk. Santri akeh yo makhluk, pengaruh yo makhluk. Makhluk la yunu angka minallahi napa? Saya agak ono gunane ngarepe pangeran. Sing ono gunane kita semua dipertemukan oleh hak, yaitu muji-muji Allah Subhanahu. Nabi Ibrahim nganti dadi Khalilur Rahman kita cerita. Iku ora perkara ibadah itu khusuk nemen ora. Sekaruan Nabi Ibrahim cuma nate sujud. Pas sujud wae pangeran nangis. Nangis terus takoki pangeran, "Kenapa Ibrahim kamu nangis?" Innahu la yahzun. Kulo cek apal teke. Innahu la yahzununi alla arafil ardi ahadan ghairi ya'buduka. Kulo nu nangis jenengan, Gusti jenengan lu zat sing begitu penting tapi sing nyembah jenengan namung kulo. Mestinya jenengan itu sentral, pusat dari perhatian semua makhluk. Tapi teng Palestina sing nyembah jenengan namung kulo niku nangis. Wong zat api ane ngono kok sing merhatekno mung kulo. Sama saya mulang Quran, mulang tafsir, ilmu sebaik ini kok sing roh aku tok. Makanya tak sebar, tak ajarkan. Ya iku jenenge wong sing para pangeran. Kabeh iku kompensasine namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Pangeran wis pangeran tahu ditangisi Nabi Ibrahim jenengan pangeran kok dibarno wis sepundi mestine jenengan diperhatekno. Tapi sing merhatekno jenengan namung kula. Lewang sakit. Akhire dari pangeran. Yo ngene iki tak gekno malaikat sing baturi ke sujud. Nabi Dawud ki ngoten. Yo nek ngono ke tak baturi gunung, tak baturi manuk. Kowe ora malah seneng sujud dhewean kaya gak apa-apa. Jadi kita ini egois. Mulane salat itu disunatno jamaah. Wong ki nak di bojo ayu kepengin nganggo wong ngakoni nak bojomu ayu. Kowe nak duwe mobil mewah wae kepengin nganggo wong ngakoni nak mobil mewah. Kowe nak di karir wae wong kon ngakoni nak di karir. Lho saiki pangeran zat paling penting. Mestinya kita juga ingin semua orang ngakui nak beliau apa dia itu pangeran. Mulane di salatno sunat jamaah ben bareng-bareng ngakoni zat sing dijaya. Mulane kabeh ilmu wajib diulangno. Mergo kita menyampaikan ke alam ini bahwa kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Mulane ilmu harus dimaklumatkan. Paham ya? Mulane wajib tabligh, wajib nyampe. No. Paham ya? Ini penting. Jadi riyen wong iki kudu saleh-saleh. Zaman akhir ora. Angger tambah saleh tambah goblok kira karuan. Saleh men ibadah. Ditakoni, "Kenapa jenengan diruang ngono?" Ben aku mlebu swarga ning donya lara kabeh. Iku kadung nafsi to. Nek ning swarga apa? Kira-kira kelakuane wong ngene-ngene iki lho, nek ning swarga yo. Yo mun kemenang ngeloni widadari kuapok di bojo elek cerewet. Nak para nabi gak ngajak wong nyembah Allah, Allah iku al-haqqus shamat. Allah iku zat sing yuksadu ilaih. Sing dadi tujuan kok ora disembah iku piye? Makanya mereka punya gerakan, ayo le moro ning Allah, fafirru ila wa, ayo fafirru ila wa, ayo moro pangeran. Pangeran ku zat sing mbok butuhno. Ayo fafirru. Mereka juga bakas amali ditampa ora iku ora bakas. Saiki gak angger saleh sithik tambah egois, saleh sithik tambah egois. Repot saiki. Gak usah ngono, pokoke salat sing seneng. Anak-anak kita ajari tauhid. Paham ya, putu-putu kita ajari
tauhid. Mergo ben ngerti nak zat paling penting ning dunya lan akhirat namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang yang sukses menjadikan kalimah thayyibah menjadi kalimah yang selalu ada di anak turun. Ibrahim mati ku nangis ora perkara mati, Gusti. Kula niku badhe mati. Nangis. Lah kenapa kok nangis? Kula mau kuwatir sitok, tidak ada lagi yang kampanye tentang jenengan. Coba jenengan sekarang begini saja. Andai kan Anda pengagum Soekarno, ngeluh nggak ketika orang nggak baca biografi Pak Karno? Nggak, jawab saja. Ngeluh kan? Karena kamu ingin semua orang tahu jasanya Pak Karno. Andai kan kamu cucunya para wali, misalnya kau alumni Krapyak, alumni Sarang, alumni Lirboyo, ingin nggak semua santri, semua orang tahu biografi keunggulan Kiai ini? Ingin kan? Dan kamu kecewa ketika misalnya notakok Bali Maksumi sopo, Mbak Zuberi sopo, oke kecewa nggak? Mbak Karim sopo, kecewa nggak kalau ada orang tanya gitu? Kecewa kan? Orang sepopuler itu, semanfaat itu, kemudian masih ada orang tanya, dia itu siapa? Saiki kue seneng Allah, kue kan munamuni seneng Allah. Kue iso bayangno gak? Misal mangkel gak? Misalnya takok man huwa Allah itu sopo? Makanya ciri utama agama itu fa'lam annahu la ilaha illallah, harus diketahui. Nak ning dunya ku la ilaha. Ibrahim mati ku nuwah. Nabi Ibrahim, mana takoki pangeran, kan apa kene nangis? Gusti kula niku mati, sing kula tangisi wis tunggal. Nak boten enten tiyang sing ajak-ajak teng jenengan. Nak mati kula ora masalah. Wis nuwah. Rabbana wa fa'asihim rasulam min yumyasu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Gusti harus selalu ada orang yang kau utus. Orang yang selalu memaklumatkan bahwa engkau itu Allah. Engkau menurunkan hukum-hukummu. Engkau mengatur hidup ini dengan hukum-hukummu. Harus selalu ada orang-orang. Mergo Ibrahim ra kepengin Allah ora disebut ning bumi karena enggak ada rasul, enggak ada ulama. Ora ono critane nabi kok mati nang. Kulo swarga napa neraka Gusti. Iku kadun nafsi. Berarti mikir untung. Rugi. Kulo ora duwe cita-cita ngoten kae. Setelah aku mati paling ya rada nangis Gusti sing ngaku muridku iso maca Jalalain ta ora apa mau gawa ngalor itu. Gak yo ora tak tangisi. Zaman akhir ngono ku yo sampe gak tangisi. Wis biasa wae kok mati wis mati wae biasa. Mana mau dungano nangis nyap wong. Dungano malah keliru malah. Kalau jatahku widadari tolong atas larukan roy 70 mau dungano ya Allah. Malah ngurangi jatahku. Ya jadi para nabi, para wali mau kepikiran isi tok aja sampai agama ini gak berlangsung. Lalu sing dipikir keberlangsungan agama ini. Lalu Nabi Ibrahim darani bapak tauhid. Mergo setiap beliau mendapat kebenaran, itu ora tau mikir awake dhewe. Inni ja'ilu kalinnasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Dadi kamane anggere ana kebenaran pikirane kok sing terusno ta ora anak putuku piye. Jika Nabi Ibrahim ketika wis paham tauhid, wis disibukah be Allah tauhid, beliau berstatus wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dan kalimat ini kemudian dijadikan Ibrahim ning anak turun. Gampangane kita seneng Quran ya kudu anak turun, seneng Allah ya anak turun, seneng Rasulullah ya anak turun. Karena kita tidak ingin dunia ini tanpa nyebut Allah, nyebut Rasul. Paham ya? Iku nek ngono tenan berarti fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Jadi kuwabe sing mbok pikir iku kelangsungane aku. Nah, wong saleh zaman akhir ora tambah saleh tambah egois. Wiki aku iki kepen mlebu swarga. Kuwabe orientasi mlebu swarga. Iku ya apik tapi ya kacau cara makom ilmu hakikat itu kacau masalah. Tapi ya apik maksudnya timbang wong dugem wong dangdutan ya apik iku. Tapi bandingane ya sing ngambil iku coba wali-wali yo jauh napa? Jauh ya ora kelas. Ya dadi kabeh kepengin wong saleh-saleh iki apa tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Kepengine kita iku pokoke alam Taurat fataraka wa matalang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin aswa sabitu wa faruha di sana. Pokoke kalimat tauhid kudu nganti tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Bahwa kalimat tauhid itu kalimat sing selalu memberi makanan, selalu memberi manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita. Tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Sampai ketika kita kerja ya demi kalimat tauhid, kita nikmati hidup ya demi kalimat tauhid. Kita jabat ya demi langsungno kalimat tauhid. Kita sugih ya demi ngurip-ngurip kalimat tauhid. Kuwabeh semuanya demi kalimat tauhid. Nak kowe wis ngono iku kowe layak untuk status urip. Nak ra ngono atok matilah.
Saya temangan awak dawuh liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dadi Allah nek istuka wong sing ora roh tauhid ku ben matilah. Sing pantes urip ku wong sing roh tauhid ku ayate wa liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi Allah saking duka. Lah apa gunane kowe urip ora roh pangeran? Tapi cuma saiki lho yo kapan-kapan ae sesuai jadwale. Maksudnya iki ngene lho, kowe wani urip iku yo mergo bela-belani tauhid terus mati saiki sak anak bojomu. Wong nak wali sekali mati yo terlantar keluargane. Zaman urip terlantar apa meneh? Maksudnya itu sing sahur itu wong sing Yahya am bayina sing hidupnya itu bersaksi kebenaran hak, kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa Yahya man hayya am bayina. Jadi kemana nak diterjemah sing ora roh tauhid ben kono mati. Maksudnya ora kok terus mati nyata wis dianggap mati. Lah mulane Allah nak duka ngendikan innama yastajibul ladzina yasmaun wal mauta ya pasumu. Jadi gampangane sing roh ayat-ayatku ya wong urip-urip iki. Angger sing ora roh anggap wong mati ngono ae. Gayane urip tapi hakikate apa? Mati. Mulane wong sing ora nampa kebenaran itu dianggap napa? Mati. Dianggap picek budak mati sumum bukmun. Jadi kami jadi mulane jenengan ngaji ku sing seneng. Nggo ngesahno uripem. Mergo uripem sah iku sause wayah ya man hayya am bayina. Eling-eling ya. Waqala dawu sapa Imam Asy-Syafi'i kang Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu man ta'allama al-Qur'ana al-humat qimat. Man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-Qur'ana ing Qur'an al-humat mongko agung apa qimat regane man. Wong kok belajar Qur'an regane dadi dhuwur. Ya dhuwur cara pangeran, ya dhuwur cara manusa. Wa man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-fiqh ing fikih. Nabula mongko utawa nabila sami mongko dadi agung apa qadru kadare man. Wa man disabane wong kata bayu gelem nulis sapa man al-hadis ing hadis kawiyat mongko kuat apa hujjah man. Waman disamane wong ta'ala mau belajar sapa man al-hisaba ing hitungan. Jazula mongko dadi agung apa yu pendapat iman. Waman disamane wong ta'ala mau belajar sapa man al-arabiyah ing bahasa Arab. Roko mongko dadi alus sapa top ta iman. Maka bahasa Arab iku ketok ngelola hidup. Salate bahasa Arab. Aku yakin sing ngaji ning kene ora pati iso elal, wis yakin wis. Ki ngaku ora ngaku padha wae sahabat. Kena ngaji elal iku kan ana apa ya? Pokoknya dadekno urip iku iso nata. Misale sing tau ngaji ilal iki Mas Tam tau mondok. Misale kan diilal. Yaqumu asluhu yaqwumu, no? Yaqumu asluhu yaqwumu. Mesti oleh ilal ngene. Wawu huruf ilat. Ya huruf ilat huruf penyakitan. Kok nyandang harokat. Dadi rapati kuat. Dipindah. Wong wis lara kok kon mikul iku sakit. Ya saiki dipindah. Lah ya kan fa'ala yafulu ya to ora. Berarti mestine kan kana yaqwunu. Koma ya yaqwumu. Paham ya? Kok malah ngelatih kok cilik-cilik ben benar. Akhirnya dilal, yaqumu asluhu yaqumu ala wasni yaf'ulu. Nukilat harokatul wawi mergo huruf ilat ila harfin sahih. Wong loro kok nampa harokat gak kuat digeser. Huruf ilat kok nampa harokat digeser. Akhirnya dadi yaqumu. Mergo sing kuat njonggo amanat ku ya sing sahih sing waras. Ya waras awake waras utekis. Paham ya, ya waras akidah. Jadi wong terus kuwi nak ngono huruf ilat aja nandang harokat gak kuat. Jadi akhirnya terlatih proporsional, napa? Proporsional. Terus huruf ilat itu nak mati, sing dibuat ya sing penyakitan. Jadi misalnya, aslu. Kenapa kok dibuang? Wis penyakitan nek mati wis dibuang wae. Aja geman buang wong sing sahih. Buang ya sing tapi aja mateni wong. Mesti iki. Sing pantese ra ono ya sing penyakitan. Yo, dadi maksudnya iku ning donya iku liyahlika maksudnya sing pantes ora entuk perhatian sing penyakitan tauhid, penyakitan kalimah thayyibah. Sing pantes urip itu sing bener, sing roh kesaksian Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Dulu kalau tulis di antara yang saya figura di kantor saya di rumah itu sampai kula nak ndek dhuwit amplop kula niku ana tulisane wa yahya man hayya am bayinah. Tak guling-gilingan Gusti kula pantes urip mergo kula cek mulang tauhid. Lan urip kula untuk lisensi. Dadi urip kula legal. Mbok nak urip murah roh, ya urip kula legal. Mergo nerangno napa? Tauhid. Sekali kowe ora tauhid, urip temu ilegal. Jadi nang aras ditulis mati tapi dia golek duit, paham? Ada nang kono ditulis mati. Paham ya? Kok gak roh apa?
gak roh tauhid. Iku cara pangeran diitung apa? Mati. Lane jari Sufyan bin Uyainah nak ngendikan la ilaha illallah bimanzilatil ma. Faman kana lahu la ilaha illallah fa huwa hayyun. Wa man lam yakul la ilaha illallah fa huwa mayyitun. Mulane iblis ora tau dipateni pangeran. Jari Sufyan bin Uyainah, guru Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i zaman yang Mekah itu Muslim bin Khalid Az-Zanji. Zaman yang Madinah ngaji sama Imam Malik. Sausi alim ngaji bin Sufyan As-Sauri, ngaji bin Sufyan bin Uyainah. Dua Sufyan. Setelah beliau alim ngaji usul fikih tengene Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ini ku murid Imam Sinten Abu Hanifah. Iki wong alim go ngentekno ilmu gurune. Saiki ilmu gurune rantek-entek. Mulane kula orang pensiun Mas, masyaallah. Dadi rada kecelakaan. Kula mulang teng mriki rada kecelakaan. Dhisik iku murid udah gampang pensiun. Jadi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ku mau 3 tahun. Terus setor muatok dihafal. Terus gurune mulah wis sungkan wis ilmu wis entek. Aku iku rantai. Lah ngene-ngene wae ora ono sing mulang jalalan ning kene ku 20 tahun ora ono sing setor apa? Setor apa? Jalan. Mesti ke setor kan. Alif lam mim Allahu a'lam bi muradi fi dzalik. Terus zalikal kitab ilmu nazal ilmu. Wes Gus bar ora ngono dhisik. Dadi Imam Malik ku di story muatok Imam Syafi'i. Kitab sak foto di store apa? Paham. Akhirnya guru nulis leren. Ilmu ku entek oke. Wis iki ngaji mbek iki. Ngaji ora nganti pirang tahun ngono ya. Kitab Muhammad bin Sinten. Akhirnya guru nulis enggak nulis leren. Kowe iso dilereni, ana dilereni tak lereni. Ayo kapan ge setoran yo? Lho nek iya, kapan dimulai tahun baru 2000 piro? 19. Pertama sapa? Ayo ngaco. Apa? Tawaduk Gus asline iso tapi bebo ora iso. Sing andel nak tawaduk sapa? Ya dadi iku eling-elingan. Terus dari Sufyan bin Uyainah iku mulane iblis ora tau mati. Mergo mbek Allah wis dianggap mati. Jadi kena apa iblis kok ora dicabut nyawane. Cara Allah ketika iblis wis durakani perintah wis dianggap mati. Fa innal asi ku mayyit. Wong ora roh pangeran wis dianggap mati. Iku mulane pangeran dawuh wong sing ora roh pangeran iku innama yasjibul ladzina yasma'un. Gampangane sing iso paham ayat-ayatku ya sing duwe pendengaran. Mereka ora duwe pendengaran. Artinya mereka iku ora urip. Jadi mulane berat. Mulane ora entuk hidayah dong dianggap ora urip. Mulane iblis ora perlu mati wis dianggap ora urip. Bicara pikiran di sini Sufyan bin Sinten. Alasannya yo masuk akal. Ya mau napa? Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'atsuhum. Dadi wis wong ngono wis dianggap mati. Mulane nak kepengin urip kudu roh tauhid. Lha iku lagi urip. Mulane sing ora urip dianggap wis mati mergo ora roh tauhid. Nek sing roh tauhid lagi dianggap wa yahya man hayya ambalina. Eling-eling ya. Mulane kula suwun mbok jenengan mbuh pira kadare niku ngerti tenan nek Allah iku pangeranem. Nggih tetep ngerti falam annahu la ilaha illallah. Terus cara Abdul Hasan As-Sadili, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Sause kalimat tauhid bener iku lagi sah istighfar. Saiki sampean tak bedheki wong kafir istighfar sah ta ora? Ora sah. Mergo urung ana tau. Dadi sae istighfar iku ba'da kalimatin tauhid. Mane ana wong kafir 80 tahun. Terus saiki maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langsung kabeh dosane di sepuro. Mergo syaraté di sepuro iku ba'da tauhid. Mane Allah ngendikan kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Mergo syarat istighfar iku sause tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika ai bi hadhil kalimah. Lan cara Abdul Hasan As-Sadali kowe istighfar dengan dasar kalimat ini. Mergo sing iso ngesano istighfar kalimatut tauhid. Lan cara madzhab Sadili sedurunge istighfar maca kalimat tauhid. Nah, cara Imam Sanusi malah kon maca ping 100 minimal. Tapi nak cara toriko Indonesia walian istighfar se lagi napa? Tahlil sih. Urutane sih di. Aku sing gawe ajaran tam malah tuh. Piye nek urutan Indonesia. Nah, mari ra tahu apa yes istighfar. Ping piro? Piro istighfar terus? Semono ya apik ngono. Wong sing mlaku ngono Ya tapi kan wis tauhid ya. Indonesia kan wis ahli tauhid. Wis ra apa-apa, tak sah nang wis gak masalah.
Jadi mau kula cerita ya. Jadi Abdul Hasan Asyadzili niku di antara khasih tarekah niku. Sampeyan kalau kitab yang beredar di Indonesia gini Jami Usulil Auliya sing biasa diwaca Habib Lutfi tengah acara-acara. Tapi kalau ada kitab Sadili niku kata. Riyen bapak kula nu sangat-sangat Sadili, tapi Sadili ini ora koyo terus beredar niku biasa mawon, kados kula ngeten biasa. Namun dia sangat Sadili tapi dia biasa. Karena tadi Sadili beliau-beliau itu ilman. Sanad kita kan Sadili yang apa? Ilman. Itu Sadili madzhab gitu. Jadi kalau mau istighfar, itu kalimat tauhidnya ditotos. Mergo sae istighfar itu ba'da tauhid. Buktine kullil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir omongi sekali mereka bertauhid, maka sing wis kliwat-kliwat di sepuro. Lah saiki wong kafir wae di sepuro mergo kalimat tauhid, apalagi kita. Mergo wastaghfir li dzambika sause fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir. Itu cara pikiran di sini Abdul Hasan apa? Asyadzili. Tapi ya kata juga sing kaya Indonesia, kira usah cilik hati. Dan itu madzhab Sanusi. Madzhab Sanusi itu cara pikirannya beliau itu la ilaha illallah kalimat sakral. Sing ngomong kudu sakral. Nah, mulane di mukadimai istighfar. Iku madzhab asline ya ora roh tapi mbok lakoni. Iki tak terang rapi. Dadi aku ya roh ki nglakoni kuwi perkara por. Nah, santet. Lah wis saiki Sanusi apa Sadili ya? Apa la sadiliyata wala sanusiata. Asline kan ora kabeh to. Manut to nek. Wong dene buku ya iku primbone ya iku dadi. Wong sangune ya padha. Bener salah ya sangune sakmu. Cara kanca kula kok. Cara kanca kula semaan ta tenan. Ngono kuwi kadung dilem go samplope padha wae. Kira kasar ya. Dalilan sedih emodas podo ae wis ngono wis diputusno keluarga sembrono. Nah. Oh keliru kan tak warai ya ben diridani pangeran. Kan nak mimpin tahlil wis pokoke ngajak umat ben cek kenal pangeran. Paham ya ngajak umat ben cek kenal pangeran. Piye-piye khase para nabi ku ngenalno umat ambek pangeran. Mulane kabeh awale wajib ma'rifatullah, ngenalno pangeran. Nah wong awam ra mbok kenal pangeran ya ora roh tenan. Saiki wong awam penggaweane iku delok saiki delok internet delok WA. Cara ora mbok cak tahlilan wis malah ora. Ya soal ana sing ngukumi bid'ah ya keben pancen penting eling sunah Rasul. Dadi kowe tahlilan eling Allah sing kono eling sunah Rasul padha ape cara ora masalah. Serang-serangan aku sampeyan ketemu pangeran kok cocokan sing mlebu swarga ndi. Ternyata padha mlebu swargane berarti lu teman. Ya sing ngono kok repot. Oh sekaruan ayate suma ilahi marji'ukum fayunabbi'ukum. Lha opo kowe mikir teman-teman sampeyan ketemu pangeran wong isih ana balene pangeran. Cara kula dikritik kuwi santai wae. Lho kula nate dikritik tiyang, wong ora tok khusyuk. Ya maksude kula ngakoni Gusti jenengan iku ngalim, tapi kula jenengan ngaji kok guyon, kula mboten wani nak ngaji guyon. Ya sing ngene ae. Aku ora wani ra guyon. Aku uripku bek mek syukur mek Allah. Mulane aku guyon. Kira wani guyon mergo ora tau syukur. Lah yo nak ketemu pangeran wani, kowe mek aku menang ndi? Wah ora wani ku sampe tantang ngono. Terus kedua ngene, iki cerita tapi jel bonati. Tapi iki ceritanya Dewe Bamun. Bamun nak ngaji ku guyon. Dewe Bamun ngene. Dewe Bamun. Kira kena opo kiye ngalim nak mulangi kok iso guyon. Ayo sapa sing ora bali maksum. Sepakat kan nak mulang nggih guyon. Mbah Mun nggih guyon. Mergo wong alim iso maca kitab lanya, dadi kok berguyon. Nah wong rapati ngalim roh kitab wis ngredeg. Ora raine wis kita piye didelok wong akeh semriyang. Wis ra kok berguyon wis. Ayo wong rapati ngalim maca kitab kok berguyon lho di depan umum. Meriang sik apa guyon sik? Wong ngalim-ngalim kan iso ngendhalekno suasana, mulane rileks apa? Kayak kiai lho sing biasa pidato kan iso guyon. MC ra iso wis dredeg ra wong. Tapi sebenarnya kita guyon bukan karena angkuh, enggak karena giling-gilingan nek kita ning dunya wis puas. Peparingnya Allah sing kita lakoni wis puas banget. Ditakdir sujud, ditakdir salat, ditakdir maca Quran. Kita puas sekali. Ane guyone para wong para pangeran iku malah dadi paregene Allah Subhanahu wa taala. Ora guyon arogan, ora guyon bakas wedoan, ora guyon bakas dunya. Lane wonten ihya wonten takbir ngaten teng dan beliau meyakini itu hadis. Inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahran min saati rahmatillah. Sebagian umatku sing pilihan-pilihan ku nak guyu banter-banter. Mergo saking yakin jembare rahmate Allah. Waya beku nasiron min khaufi azabi. Nak nangis ku dhewean, mergo wedi pengiran. Saiki ora kadang wong nak nangis depan umum penampilan kadang dhewe dalane omahku ya.
Mustafa kok undang nangis deh ben sawangane dongane mandi. Bareng tok omah. Ya aku. Ora oleh sing bener iku. Apa yadhakuna jaran min saati rahmatillah wa yabkuna sirron min khaufi adabi. Oh dadi eling-eling ya. Jadi kalau suwon sangat pokoknya kita jenengan sedanten cita-cita ning dunia niku natapna tauhid yusab itu wa alladziina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dadi tauhid itu mbok tetepno ning bumi. Kita duwe anak ya kita ajarno ning anak. Niru Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam bahagia. Terus kowe kudu ketok bahagia. Sakwise iman kuwi kudu bahagia. Sampai kowe kalah bahagia mbek Donald Trump mbek wong-wong Eropa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahilim bi'idni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Kayak apa kalau kita ditakdir kafir? Kayak apa menderitanya kita kalau ditakdir kafir? Mulane dawuh Nabi salasun mangkun nafi wajata halawatal iman. Sing tok manis iman apa? Orang yang mencintai Islam dan sangat senang dengan Islam dan benci kekafiran, sebenci andekan dia dijatuhkan di api neraka. Alhamdulillah kok iman gua ora iman nak jadi penduduk neraka. Saiki ora wong Islam delok Eropa seneng. Indonesia harusnya kayak Eropa, makmur. Cara kula sebagai wong saleh, sebagai umume wong nak makmur terus piye? Makmur tenan yo sing luwih tauhid ku jenenge makmur. Tauhid lho ya maksudnya tauhid sing menyatu di hati. Kowe aja takok, kalau ditulis di topi kok apa mewakili tauhid. Kowe ora takok iku adu-adu blok goblok ngawur ae. Sensitif wae sembrono takok ngono kowe. Untuk takok itu kadang provokator. Apa boleh mengekspresikan tauhid sampai ke tubuh kita, ke topi kita, ke kaos kita? Iku provokator takok ngono. Iku lantas aluan Asia iku mlebune paham ya ora. Wis ngono. Awas ana sing takok ngono. Oh. Penjara. Umpakas kalimat tauhid takokane terus didi. Sing jelas Quran iku fa'lam annahu la ilaha. Penting kowe ngerti ilmu yaqin dan ilmu musyahadah annahu la ilaha illallah. Ning ngono yo ora ana keterangan carane masang ning ndi, carane takon ning ndi ora ana sing jelas. Mbok pasang yo apik siar, mbok pasang yo apik. Aja terus kowe gedeng masang yo keliru. Piye donya butuh siar. Tapi aja masang terus kaya-kaya ora wis ngono iku cukup. Iki fatwa nang ngombe wis pokoke ngono lah. Kok jero-jerono. Oh, takok provokator. Ora oleh takok ngono. Yo, aja kemana kene takok ngono. Ya pokoke apa? Kalimat tauhid itu fa'lam apa? Fa'lam. Berarti tahu betul maknane tauhid. Ya mau minimal misalnya tak wari kados ngaji kula di dalu. Alam iki kadung wujud. Paham nggih? Kan enggak mungkin sesuatu wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Pasti pencipta alam itu wujud sing prima, wujud sing kelas top. Lan disebut wajibil wujud. Lah Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi maknane la ilaha kira-kira ora ana sing wujud hakiki kecuali namung wujude Allah Subhanahu wa taala. Ya wis ngono ku lumayan. Lah Allah iku sapa mesti angen blok. Allah iku sapa? Allah iku zat sing wajibil wujud. Bariku terus wastaghfir li dzambika walil mukminin. Aku nunjukno nek Islam ora egois. Kowe sakwise istighfar yo mikir wong liya. Sing jaga tauhid ning Papua iku ora kowe. Wong-wong Islam sing melarat terus kerja ning Papua, akhire gawe masjid ning Papua. Ning Bali iku sing jaga Islam ra kowe. Wong Madura dagang sate ning kono bareng sugih gawe masjid. Artinya kita ora iso jaga Islam dhewean, NU yo ora iso, Muhammadiyah yo ora iso, HTI yo ora iso. Sing jaga Islam wong akeh. Mane nak istighfar oleh ego. Mane assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kula nu di santrine bapak wonten sing dadi hakim teng Bali. Tiap tahun sowan kula nak crita ya Allah. Gajine iku dienggo dakwah ning Bali. Kula di santri sorogan muin mbek kula bocah Bali. Iso maca muin lanya. Bapak iku bayi bakul sate tak dono silsilah. Ora mubalek bakul sate. Yo niate mergawe bae. Singkat cerita, lalah sukses terus biasalah wong Madura terus anak punakane dijaki ning kono. Bareng dijaki ning kono akeh, akhire gawe masjid. Bareng gawe masjid dhe kebutuhan duwe wong alim, akhire anake dipondokno ning sedo kiri. Iso maca kitab terus datang sarang ngaji sorogan niku. Iku sing jogot sing dadekno wong sujud ning Bali ya wong ngene iki. Sing dadekno sujud ning Jerman, mahasiswa Indonesia senajan to kadang pacaran, kuliah ning Jerman, bawaan tauhid tetep sujud. Berhubung kancane akeh nggih komunitas muslim ning Manchester yo ngono ning Amerika.
Kudu bodongakno kabeh. Iku sing gawa tauhid ning bumi-bumine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ra oleh istighfar kok dhewean ora oleh wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah niku salat wa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ora oleh egoisme assalamu alaina titik. Wong liya ora penting. Jepang iku tak ora roti akhlak. Ya, jadi assalamu alaina terus wa ala ibadillahi sholihin. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini, kita anggap wong saleh. Paham? Jadi ojo egois. Dilatih Islam mojo egois. Sange egois sampai kelompok liya, angger gak wani masang lele wah ra tauhid. Sing sitok tauhid ku ning ati ora ning tulisan. Tauhid kok digo debat. Nah, aku yo melok-melok ngene iku, jegem. Oh, bocah. Ora aku ora aku murid, tapi aku ora tau ngancam-ngancam ben. Di aku wis dadi ning ngene iki ben kono. Engko pangeran sing mutus. Wong gunane di pangeran ahkamul hakimin kowe ora usah mikir di sing bener, bocah kok. Iki kan wis yakin pangeran ahkamul lha opo mbok putusno ning donya. Terus seneng masang ya ben masang, seneng ra masang paling pada akhirnya keputusane ning Allah apa ning MUI. Ayo aku takok. Sebenarnya cocokan nak wis. Paham, mesti rasa fanatik teman-teman. Sebenarnya wong sing ngono iku gandeng jejer kowe. Jajan ibu swarga sapa? Jebule ketimbun rokok lho. Operator dinyek ya, jebule. Bareng kono kan jae pikiran gak trimo. Dilebokno bisa. Wong Islam dinyek-nyek ana rokok kabeh. Bareng rokok lagi damai. Piye? Terus iki jajaku, aku tau dijajah iku sama jayahan aja. Tapi aja kon mimpin aku. Mas aku ora ning kono rencana aku ora ning kono. Jadi ngono ku lha opo? Kowe wis yakin Allah ahkamul hakimin dan Allah sering dawuh sok ben balik kabeh ning aku terus aku sing mutusno. Jadi memaksakan putus sekarang ku keangkuhan, ya betul. Memaksakan putus sekarang itu sitok Islam kultural, sitok Islam khilafah, sitok Islam apa mana? Formal ya. Terus mana? Apa Mas? Mustafa lho, aku gayane khusus ae provokator. Cara rata didik dadi khawarij. Bawa motor ora melok-melok Mustafa. Soale kabeh iku istihad wis ben ngono. Sementing dhewe pangeran lan yakin keputusan tertinggi ning Allah Subhanahu wa taala. Sementing kita sebagai ahli ilmu target iku fa'lam, apa? Nak oleh roh Allah iku wis tahqiq mau kene carane alam iki kadung wujud. Paling banter kue roh nak jenenge wujud mesti disebabno sesuatu sing wujud. Tentu penyebab ini kelasnya jauh di atasnya. Mulane berstatus wajibil wujud. Nak kue wis roh ngono iku sahadam iku disetingkatno malaikat. Iku sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Jadi wong kok syahadae wis bener iku nomor 3 urutane gak keren. Siji syahadae Allah, nomor 2 syahadae para malaikat, nomor 3 syahadae ulul ilm. Paham ya? Jadi ning kono sing mlebu syahadah ketika ulul ilmi, wong sing di ilmu. Jadi ora ana ning Quran sing di gendera ta sing di topi ora ana, sing duwe Nusantara ya ora ana. Iki dadi adil sing duwe pokoke ning Quran redaksine ku ulul ilm. Jadi tauhid itu nganti tauhid sing berstatus ulul ilm. Tapi aja nyalano gendera piye-piye butuh siar, dunya iku butuh siar. Tapi sing ra nyiarno ya keben dunya iku butuh ikhlas. Jadi nek ikhlas kan ciri khas ora diketokno, paham? Ya keben nek menawa tenan ikhlas. Sing go gendera ya nek menawa tenan lah kowe iki kan ra jelas, gendera ya ora, ikhlas ya ora, terus dadi apa? Ora jelas iki kita ora apa-apa. Rahmat Allah tetap cukup nganggo rahmat iku. Wis keliru lah cukup wis ora usah kuwatir. Paham ya? Betul ngaji kula didalus pokoke Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Nah eling-eling ayat apa? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa sing ngene syahidallahu syahidallahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil. Dadi keren tenan syahadatu ulil ilmi. Mosok syahadai di nomor 3 siji Allah karuan gak tersentuh. Nomor 2 malaikat karuan makhluk yang pinggire pengen. Malah keren kita be malaikat masyhur. Tadi Nabi nanti dawuh, sok ben umatku sing zaman akhir top. Bahkan aku rindu saya rindu sama umatku zaman akhir. Kowe iku top tenan jare Nabi. Jare sahabat, bukankah itu malaikat?
malaikat iman karuan ndekne pinggire pangeran bangkune ra iman. Nak ngono para nabi, karuan nabi iman untuk wahyu, roh Jibril. Nak ngono sahabat kula, bangkune kira iman tak didik aku. Terus lha niku sinten? Umatku ning zaman akhir. Wong ora roh aku kok iman be aku. Ora roh swarga ya njaluk swarga. Ora roh neraka ya wedi neraka. Dadi mau modal mantep pun. Dari tadi iku malah keren mergo modal. Wong ora roh apa-apa kok amen iman ya. Mulane kira roh sing bangga, paham ya mergo ora roh kok iman. Dari masyhur wong malaikat saya sinafil arti takoki pangeran. Kowe roh ning donya, ya apa? Do ngaji Gusti. Paham nggih mboten? Njaluk apa? Swarga. Nggih. Lah roh swarga. Dhewe mboten ra roh tapi njaluk swarga. Terus pangeran takok. Umpama roh tenan, tambah tenanan Gusti. Ora roh tenanan. Nah kita yang mlebu sing jenis iku alhamdulillah. Lah kok mlebu jenis iku. Lah ngaji go apa? Go kita Gusti ngalor kidul. Lah paham mboten wae hebat. Ora paham e go apa meneh. Paham. Sok jos lagi, sok jos iki. Serasa dicira-cira napa kaya apa? Jos. Waman utai samane wong tak alama iku belajar sopeman ala rofiata ing bahasa Arab roko mongko dadi alus sapa topuhu ta iman. Mergo tadi iso proporsional. Waman di samane wong lam yasunu ra iso jaga sapa man nafsu ing awak dhewe iman. Orang yang enggak bisa jaga harga diri, murah, terus gampang maksiat. Iku lam yanfa mongko ra manfaat iman apa ilmu iman makolar.